neraka niku berhenti. Kemudian agama niku rungokno tenan nggih. Agama itu menyisakan satu fakta yang enggak terbantahkan oleh siapapun. Nggih niku misalnya begini, sampean saya tanya, orang itu kalau mati itu karena apa? Rohnya dicabut kan? Rohnya dicabut terus disebut mati. Lalu yang mati itu apa? Rohnya apa jasadnya? Jasadnya, karena roh itu maknanya kehidupan atau nyawa. Berarti nyawa itu tidak bisa mati karena nyawa itu ada di tubuh kita, ketika diambil kita mati. Berarti roh kita sendiri tidak ikut mati. Sehingga orang paling sekuler sekalipun itu akan berpendapat bahwa manusia itu kehidupannya tidak berakhir ketika mati, karena yang mati itu hanya jasad. Sebab itu zaman orang Yahudi, orang Nasrani, orang kafir Mekah pun mengakui kalau roh itu hidup dan itu yang bertanggung jawab. Makanya disebut wa yasalunaka anir ruh qulir ruhu min amri rabbi. Jadi niki penting kula aturaken. Sebab niku ya ora ono mati. Makanya kalau orang tasawuf ditanya, apa mati itu ada? Ya ndak ada. Mau petualangan pengalaman. Cara orang tasawuf fisik kita ini problem, gara-gara kita punya fisik kita jadi goblok. Nganggep duit penting, pangkat penting, terus kenal sampean penting, urip sing ora penting-penting ku cara kita penting. Tapi nanti kita kecewa sekali dengan kehidupan ini, sangat-sangat kecewa karena yang kita penting ternyata ndak penting. Misalnya begini, nanti sampean akan tahu makna ayat yang disebut di surat Ar-Rum. Oke, kita goblok dulu ya. Nggih, pokoke latihan goblok sik, engko bar goblok terus pinter. Engko gobloknya gak masalah, sing penting ini pokoknya latihan sik. Tak jamin ilmu saya ini benar dalam konteks ini. Misalnya ora benar terus ya tahu bener. Sampeyan tak bedheki ya, wong mati iku berarti dicabut rohnya. Terus roh sendiri mati ndak? Ndak. Berarti dalam konteks ini orang yang mati syahid, apalagi para nabi itu mati enggak? Enggak. Sehingga istilahnya Allah, orang yang mati syahid ya tidak mati, para nabi ya tidak mati. Sebetulnya kita pun yang fasik itu ya tidak mati. Cuma karena kita ini rohnya itu mungkin buruk, dikekang oleh malaikat, dipelindes, dipenjara sehingga gak iso berkeliaran. Beda nak para nabi iso jalan-jalan. Mulane masyhur Kanjeng Nabi ngendikan ketika beliau mau kapundhut itu, sahabat mau nangis, jare Nabi malah dawe ringan ya. Malah apik cung aku nak mati jare. Kok gitu ya Rasulullah? Masyhur itu hadisnya itu, hayati khairun lakum wa mamati ya khairun lakum. Aku mati ya apik, urip ya apik. Wa amma hayati fali asunna lakum as-sunan. Aku nak urip akan mentradisikan satu sunnah yang bisa Anda tiru. Ya sunnah caranya sholat, sunnah caranya zakat, sunnah caranya berperadaban dengan istri, dengan tetangga, macam-macam. Sunnah di sini artinya bukan sunnah madzhab fikih yang wali ane wajib, tapi napa? Perilaku, napa? Perilaku. Terus nak kapundhut ya Rasulullah. Ya malah penak aku nak kapundhut itu jejer pangeran. Terus delok kowe jare Nabi. Nak kelakuanem apik, aku muji pangeran. Nak kelakuanem elek, wong aku wis parek pangeran tak jalukno sepuro. Mane ndak blekem terusno ae mergo selain wis bakat ya ana sing jalukno napa? Sepuro. Lah sajane kowe lah ya urip. Kowe misale mati saiki lah ya urip, tapi kan gak duwe hak jalan-jalan. Berarti dulu malaikat terus wow panjang no. Mulane sampai butuh napa? Atakoh kubro apa nak cara mriki sing diwacana kulo ping akeh apa? Napa cara mriki? Apa lek? Enggak cara mriki lho. Bida, nah cara bahasa kitab iku atakoh. Tapi mriki bida. Ben ora mlebu neraka apa ben mlebu swarga? Eh? Maksudnya ben ora mlebu neraka ta ben gak mlebu swarga? Lah wong jelas mlebu neraka kok wis divida. Berarti wis pede banget nak mlebu neraka. Saking yakine nganti apa? Divida. Vida itu nak teng kitab-kitab niku madzhab Malik ya. Jadi sampean aja darani bid'ah sih. Memang dalam madzhab Imam Malik itu ada atakoh kubro. Atakoh itu merdekakno mayit utawi tiyang saking neraka. Itu dulu awal ijazahnya itu kalau nggak salah itu 12.000 kulhu. Terus di Indonesia malah meningkat jadi 100.000 ya. Wah itu bagus itu peningkatan itu. Sing maca nganti blengoron gegem iki. Nah sing anake jagunge diitung sitok-sitok, nah sing wong liya kerawu is. Kula bolak-balik diundang ra tau teko, perkarane wis ketoke ra meyakinkan kerawuk di. Nah, itu mungkin benar ya. Artinya mungkin benar itu kalau roh itu tidak meninggal, berarti ya masih menerima doa kita, masih ada muasalah sambung dengan kita. Sehingga itu yang diceritakan Rasulullah SAW ketika Mi'raj. Rasulullah ketika Mi'raj itu di semua hadis sahih, seolah lagi di semua hadis sahih, Nabi itu ketemu para nabi ndak? Ketemu. Karena bagi Allah nggak masalah. Ya masih punya sentimen. Ya layaknya orang hidup. Ya ono sentimen berhubung Nabi ra saudarane hasud, ya duwe sentimen. Nabi Muhammad itu ketemu Nabi Idris, ketemu Nabi Adam, terus ketemu Nabi Musa, Nabi Isa, terus macam-macam. Nah, sing ra ketemu Nabi Nuh dalam semua sejarah. Mergo jare beda madhab jare dadi. Jare ulama ya lucu ngomong Nabi Muhammad kenapa ora ketemu Nabi Nuh jare beda madhab jare dadi enggak perlu. Karena kalau Nabi Nuh iku madhabe nek ana wong fasik didongakno mati celaka mencit. Nah Nabi Muhammad ana wong fasik didongakno disepuh sepuro. Berhubung beda madzhab maslahate ora ketemu jare ulama tapi. Maksudnya nebak-nebak ora kok iku dawuhe Kanjeng Nabi napa? Yang karuan dawuhe Nabi itu begini, sampean tak ceritani. Ketika Nabi Muhammad ketemu Nabi Musa, Nabi Ibrahim, terus sing mujma'ala ya Musa, Ibrahim, Idris, Isa, Adam. Niku nggih ada sentimen. Masyhur itu. Nabi Musa ketika Nabi Muhammad diwajibkan sholat 50 rakaat, Nabi Ibrahim diam, padahal ngliwati Ibrahim ya, Ibrahim paling tinggi di langit 6, Musa 5. Harusnya kan Ibrahim komen, tapi Ibrahim mboten komen. Ya wae bar munggah ke langit ya tenangnya Nabi Ibrahim. Kandhani sonopo wajibno salat 50 ya Nabi Ibrahim ya mantuk-mantuk. Ya cara Nabi Ibrahim pangeran ngutus wis dipikir, dadi ora perlu dikomen. Nabi Musa komen. Dan itu melecehkan kita, apa mat sholat 50 umatku sing bener wae ora kuat kok umat. Seakan-akan kita ini lebih buruk ketimbang umat. Ya, cara aku dadi Nabi Muhammad. Muhammad itu nabi yang meskipun afdhalul khalqi tapi kan junior ya ora bantah. Cara kula nabine tak bantah beda umat mbek umatku. Tapi Nabi Muhammad tuh gak seneng debat tuh karena punya akhlak ya. Cara nabine kuwe ngawur umatku coba padakno. Nabi Musa jelas ngendikan umatku ora kuat apa meneh umatem. Seakan-akan kan karena umat dia agak kuat, selainnya pasti lebih nggak kuat. Padahal tidak juga. Mulane kula seneng kados saya Itali di Zainal Abidin, salat sedina 1000 rakaat. Berarti ben Nabi Musa ketok kelirune, jare sapa 50 rakaat ra kuat. Aku di umat Ali Zainal Abidin sedina 1000 rakaat. Kula nggih nate salat sedina 300 rakaat, pisan lah tahu. Paling gak nak ketemu Nabi Musa kula nate. Tapi ya mau tahu tok aja kon terus. Lho itu kiang-kiang kuno nak Ramadan jek kuat lho ya. Tarawih kan wis piro? 23 ya. Iku nak sing waras bengi jek tahajud piro? Enggak 23 tahajud standar piro to? 12 kok 2 wah amatir. Wah. Kowe wis gak murahan tenan, Kang. Tahajud itu standar piro to? 13, Kang. 13 iku tahajude 12 witire 1 utawa tahajude 10 witire 13. Kabeh riwayat itu 12, Kang. 12 witire 1 berarti 13. Berarti 23 guys gawe 20 sik. 20 ambek 13 piro? 33 tambah 17 rakaat. Pinten? Mun 50 kan salat 5 waktu kan 17 rakaat. Engko nek sing wis rodok kiai kan qobliyah ba'diyah. Asal aja ba'diyah asar lho. Wis nglangkai 50 sembrono ya Nabi Musa ngeklaim enak wae makanya. Tapi Nabi Muhammad nabi yang baik, dia ora buatan kok terus gak terima, guys, meneng ae, napa? Itu namanya sentimen. Ya boleh Nabi sentimen, boleh Nabi juga manusia, boleh punya sentimen. Akhirnya dituruti nganti 5 rakaat, 5 waktu, nggih. Berarti kanten pinten 17 rakaat. Nah yang ada sentimen tuh begini, lalu Nabi Musa aku nangis, Nabi Muhammad semedon bisa nangis, aku ya pangeran mayubki kaya Musa, sing nangis, kowe nangis nok kowe apa? Ya Allah, saya itu tidak mengira ada abdun, ada hambamu yang setelah saya Yang bisa naik kelas di atas saya. Dia tidak terima kelasnya dilewati. Makanya Nabi ya karena punya roh, roh itu ada sentimen. Ora koyo kuwi ana wali kutub ya ben kono wali-wali dhewe, penting aku oleh ngerokok oleh. Kita kan tidak punya sentimen. Itu udah baik dalam kehidupan orang kok tidak punya sentimen. Makanya Nabi Musa itu terkenal Nabi paling sering mensomasi Nabi Muhammad. Makanya dia ceritanya diulang-ulang di Quran karena dia paling banyak sentimennya. Oh, sering gerutu deh. Tapi lucunya Pangeran itu seneng mbek gerutune Nabi Musa dan itu gak bisa ditiru, masyur itu. Kan ketika dia gerutu terus gitu, mau ngomong sendiri gerutu, khiddah itu gerutu. Bahasa Arabnya khiddah, khiddah omongan sing tajam sing gerutu. Nabi Muhammad tanya sama Jibril, "Ya Jibril, kenapa Allah nggak tersinggung ketika Musa menggerutu terus?" Jawab Jibril, "Huwa ya'lamu khiddata." Pangeran wis apal mbek gayane dekne. Dadi yo dibarno. Dan itu tidak cerita Israiliyat, itu cerita-cerita yang masih di hadis sahih. Ini tidak cerita Israiliyat, cerita-cerita masih di hadis sahih. Makanya gerutu itu ya oleh, brengkel itu ya oleh asal proporsional, brengkel ya oleh asal nopo proporsional. Iku siji syaratnya keyakin aku kekasih Pangeran. Problemnya kan ora kekasih Pangeran. Musa itu gak terimanan. Contoh paling masyhur itu tadi. Musa, kalau kamu sudah membebaskan Bani Israel dari kaum Jabbarin, kaum Kan'aniyin, ngene iku tiang-tiang budi. Kula nerangno iku ora iso, pokoke bangsa Palestina, tapi aja arane Palestina wong Kan'aniyin, pokoke angel, pokoke Kan'aniyin aja. Gak usah diterjemah, sensitif. Kamu tak kei Taurat. Bareng jare setelah kaum Kan'aniyin ditaklukkan Nabi Musa sowan ning Turisina. Turisina iku gununge niku mulai Yordan ngantos kawasan Mesir, wis pol gede ini. Niku sinten Nabi Musa ngajak waqtara Musa qaumahu sab'ina rajulal limiqatina. 70 orang pilihan, ya cara kene santri pilihan, kiai pilihan dijak. Pokoke singkat cerita Nabi Musa mojok, mbok piye umak umik piye, pokoke terus nggawa Taurat. Umate sing 70 wong brengkel, lan nu'mina laka hatta narawaha napa jaro. Kok enak sampean mojok dhewe terus muni ketemu Pangeran. Kita ndak bisa percaya kalau nggak melihat Allah sendiri. Gentenan Pangeran sing tersinggung, wong ora nabi kok kecangkeman njaluk koyok nabi, ora levele njaluk ora Pangeran. Terus akhirnya disamber bledek mati pokoknya. Bareng mati Nabi Musa malah lucu. Ya Allah, tiang 70 tak jak kon dadi seksi. Nek jenengan mateni terus seksine sinten? Sepundi jenengan kudu diuripno. Akhirnya Pangeran diuripno. Perkara ini dikomplain Nabi Musa. Jadi Nabi sering gremeng, sering komplain Pangeran Nabi Musa. Tapi Pangeran seneng wong kekasih, yes bener wae. Mulane wong penting dadi kekasih Pangeran sih. Engko keliru-keliru ku bener wae. Tapi nek ora kekasih bener wae ya salah musuh. Wis pidato pengajian nak siar Islam, tapi nek ora kekasih disalahno mbek Pangeran. Ana wali ku nak salat iku ora tau kok jero masjid. Iku wali. Padha mbek sing sof awal. Sing sof awal gak trimo salate ning jaba kok wali. Ya kok dhuwur. Ditakoki, kena nopo jenengan kok wali padahal nak salat kok guri kok jaba jare. Aku iku isin sowan Pangeran kok ngarep mergo dosaku iku akeh. Barokah sopan rawani kok ngarep iku ngrasa. Dadi sing seneng sof awal ya wong pede-pede. Tapi aja nut iki ilmu, aja nut. Ora terus muni sof awal gak sunat. Dari Gus Bah, oh, sesat kayak ngomong ngono. Sembrono. Maksudnya kabeh ku ana elmune. Mulane kalau nak salat kok gurih ya ana elmune. Cuma mergo nak kok ngarep imame dredeg faktore iku. Dadi yo ana wali mergo salat kok gurih. Inni astaghfi minallah, iku isin mbek Pangeran. Nak aku sing atadan nasubi dzunub, aku iku urung bersih kok salat kok ngarep. Mane wong ngaji ku ya bolak-balik, aja kok mau ngaji afdol paling sof paling apik sof awal, terus maksa sof awal mau sof guri, iku ya ilmu. Mbok guri iku ya ilmu. Sing ora ana ilmune iku ora jamaah, iku ora ana ilmune. Lah iku ora ana napa? Ilmune blas iku. Dadi wali iku ya macem-macem. Paham ya? Terus Nabi Musa niku nak ndonga niku ya ora karu-karuan, cara kita anut ya ora karu-karuan, tapi Nabi kekasih Pangeran ya masyhur. Atuhlikuna bima fa'alas sufaha'u minna. Itu sedurunge Rabbi law syi'ta ahlaktahum min qablu wa iya. Nak mereka jenengan samber bledek perkarane salah, menisan kula dadi gak nabi-nabinan. Dadi nabi ora duwe wong andalan. Nak menisan pateni iki kula menisan pateni dadi terus bar gak nabi-nabinan. Terus atuhliku nabi ma fa'alas sufaha minna. Karo dene wong tiyang goblok liru jenengan pertimbangno. Barno ampun wong goblok wae. Lah iku sing tak anut, mulane wong goblok ku barno wae. Wong goblok kok dipertimbang. Ana wong ngomong pahpo keliru ben kono wong goblok. Nah cara Nabi Musa iku atuhlikuna bima fa'alas sufaha minna. Atuhliku ana tong rusak panjenengan ing kita bima fa'alas sufaha napa minna. Jadi mulane aja geman ya tiyang niku sok pinter. Mergo pangeran itu cara pandang itu apa ya? Sering di luar dugaan kita. Nabi Musa sing koyo ngono ya kekasih pangeran dal gremeng terus. Tapi barokah Nabi kekasih pangeran gremenge wae dadi rahmat. Mosok Nabi Muhammad salat 50 rakaat disudo 5 nganti ping 9. Pokoke kabeh riwayat nganti ping 9. Mergo pangeran nyudane ya mok 5, 4 5. Disudo 5 neh 40. Pas nganti 9 iku 45. Lho pas karek 5 Nabi Musa lha usul kon nyudon neh. Wah iku cara kesampaian jos tenan. Dadi wis karek 5 kan patang kan 50. Mari Mustafa iso matematika tak takoki. 50 dikurangi 5 ping 9 karek piro, Bos? Lho ya 50 ping 5 kan 5 ping 10 kan 50. Berarti nak ping 9 iku jek 5 lah. Kok katut Mustafa. 50 disudo 55 ping 9 karek piro? Karek 5. Lah Nabi Muhammad itu bolak-balik ping 9 mergo mau disudoni pangeran ya mau. Lah terakhir 5 iku Nabi Musa matur nah iku jek pangeran dawuh iku jare Nabi Musa ijek ora kuat matem. Njuk nah keringanan. Terus Nabi Muhammad oh iku wis isin karek 5. Karek 5 disudo meneh kan enteh. Lah iku sing kula lah usul iku kudu iku. Mestine menisan apa? Ya tapi nak menisan kan ya lucu kok bumi diunggahno ben nampa salat jebule ra sida kan malah ra karu-karuan kan. Jadi ben sampean ngerti iki. Mulane mbon niku nggih urip iku jawab malih urip iku ora mati. Makanya nggak ada aliran manapun di Islam ini yang memungkiri kalau doa itu sampai mayit. Meskipun ada yang mengkritik tahlil, mengkritik mitung dinane mayit. Oke, nggak apa-apa ada yang kritik. Bagus. Bagaimanapun ada support, ada kompetisi, ada identitas. Tapi kalau meyakini doa nggak sampai mayit itu nggak ada dalam firqah ulama manapun. Meskipun ada yang kritik kefiahnya, misalnya kefiah tahlil itu bid'ah. Nggak masalah ada yang kritik seperti itu. Tapi kalau mengatakan doa nggak sampai mayit itu salah besar. Karena nggak ada firqah pun di seluruh dunia, termasuk bin Bas sekalipun yang meyakini doa itu nggak sampai mayit. Semuanya itu sepakat sampai mayit. Karena doa itu diajarkan oleh Nabi Ibrahim, Nabi Muhammad, kabeh donga Rabbana ufirli wali walidayya sateruse walil mu'minin. Wastaghfir li dzambika walil mu'minina wal mu'minat. Ketika orang sudah mati ada donga Allahumma ighfir lahu wa afi wa afu anhu. Karena tadi logikanya gampang, yang mati itu jasad, roh itu tidak pernah mati. Karena roh ini tidak pernah mati, roh ini ada masalah besar, dia ngadepi mungkar nangkir, ngadepi macam-macam karena dia hidup. Nah kemudian cerita yang kita ingkari adalah yang berlebihan, kayak cerita kejawen nak malam apa mulai, terus neng kamare dikai rokok mergo zaman ning donya seneng rokok. Rokok wis kahaleng cung wis dirumbuk di rokok mbahmu. Ono kadang dikai gemblong jare senengane mbae, bareng cokot tikus jare mbae wis mulai. Lah itu yang lah kalau itu gak trimo bid'ah Kang, iku ngawur tenan lah iku. Daerah-daerah tertentu nggih kathah sing ngoten niku. Lah nek seneng anem dhuwit yo dikai dhuwit ning kamar. Agar dhuwit ilang jare wis dijuk bae. Lah nek iku mboten enten sanate. Makanya roh itu nggak pernah selesai didiskusikan ulama. Ada mengatakan roh itu apa, ada mengatakan roh apa. Tapi apapun itu istilah Quran memang roh itu tidak makhluk. Disebut kulir ruhu min amri robbi. Itu kan jelimet sudah. Jadi begini kalau terang, tapi aja salah paham. Allah itu punya dua istilah, ada ala lahul kholku wal amru, ada kholku kayak langit bumi yang fisik itu kholku, ada amr. Makanya istilahnya Quran itu ala lahul kholku wal amr, ada kholku, ada amr. Dan roh itu kategorinya ada kholku tapi amr, itu disebut kulir ruhu min amri robbi. Amr itu susah difahami karena fisik kita ini tidak cukup untuk memahami amr fisik. Lah carane memahami piye Gus? Ya gampang, riwayahe ya paham, nek rong wae paham aja peksa. Paham. Carane piye ya mati. Nah, dalam konteks ini hidup yang sekarang itu menjadi kita bodoh. Nah, ini yang Nabi kadang ngendikan annasu niyamun wa idza matu intabahu. Manusia yang sekarang ini hakikatnya tidur. Nanti kalau mati baru bangun, ngelilir, intabahu bangun. Contoh gampang begini, ini contoh paling gampang. Saya ini bahak nganggep duitku penting. Momennya sesuk wae bayar anak mondok, bayar SPP, semuanya macam-macam. Nganggep duit itu penting. Oke, besok saya butuh uang 1 juta, saya nganggep uang itu penting. Ternyata di Lauh Mahfud saya ditakdir nanti itu mati, jam 11 mati. Atau andekan anak saya nggak bayar 1 juta terus dikeluarkan dari sekolah, cara Allah ya ora penting. Asal jek sekolah ya ora masalah. Kita nganggep masalah. Enggak, kita dikeluarkan dari sekolah kita nganggep iso wae cara Allah ora masalah. Asal tetap sholihah bagi Allah kan ndak masalah. Sesuatu yang nggak masalah kita anggap masalah. Bareng kue mati tenan ngerti anakmu iku gara-gara sholat 5 waktu ditulis min ahlil jannah. Ora ana syarat sekolah ta ora sekolah. Akhirnya kena akhirat ngerti jebule sekolah iku gak penting. Tapi aja terusno lho iki apa cerita. Nek mati kowe ngerti. Kowe saiki nganggep sujud ora penting. Buktine koyo notol ayam sarset-sarset terus bar. Tapi nak ngitung duit ora bar-bar. Tapi kowe sebenarnya nak mati ngerti diumumno pangeran. Wong sing seneng duit neraka, sing seneng sujud swarga. Terus kowe sadar Gusti jebule penting sujud timbang duit. Mana ngandani nembe sakniki. Lho ngandani wis dhisik ngawur. Ning Quran sing ana wakum minasajidin, kowe dadi wong sujud aja dadi wong tukang golek duit sing akeh sing ngawur. Nah, dalam konteks ini tuh manusia sekarang tuh bodoh, pinter mesok ben. Mulane ki ora usah susah nek saiki bodoh. Tak jamin sampe nak mati ku mesti pinter. Musiku nasib pangeran laqad kunta fi ghaflatin min hadza fakashafna anka ghita'aka fabasarukal yauma hadid. Kowe saiki lali rapati roh ilmu, tapi sampe nek mati fakashafna anka ghita'aka, tutup-tutup bodohmu tak ilangno jare pangeran. Fabasarukal yauma hadid. Kowe sok ben pinter, hadid ku cerdas. Makanya kamu tidak usah kesusu pinter sekarang, tak jamin nanti itu pasti pinter. Cuma pas pinter, kalau lau ta'lamuna ilmal, pas to ilmal yakin, pas latarawunnal jahim. Pas pinter, pas wayahe mlebu neraka. Lah iku perkara iku disebut alhaqumut takatsur hatta zurtumul maqabir. Kalla saufa ta'lamun summa kalla saufa ta'lamun. Terus kalla lau ta'lamuna ilmal yakin, pas to ilmal yakin, pas latarawunnal jahim. Pas kowe dibuka pangeran lho iki lho hakikate uripem. Didelok sujud temuk sithik golek dhuwit akeh. Maca tasbih sithik nak jiwagongan sewengi, maca tasbih mok ping 3. Ketokno kabeh mbek pangeran. Kewangan kanca nganti direwangi umbal 1 juta mok kangen kanca masa lalu, ora tau kangen masjid diumbali 1 juta. Lho kula nate lho ngekeki dhuwit masjid. San niki dhuwit kekno masjid aja. Anggep ae kangen masjid. Aku kadang kangen kanca tak biayai 1 juta, sekali-kali kangen masjid itu tak biayai. Nggo iling-ilingan. Mulane kula nu seneng umroh, ora kok ora ono duwe dhuwit. Kangen Nabi tak biayai lah 24 juta. Kadang kangen kanca, kangen sing ra penting-penting. Umpamane ono reuni bareng, iku santri kok reuni bareng. Aduh, kok cah SMA. Iku sampeyan ditakokno kabeh mbek pangeran. Tapi kalau orang ngaramno jero-jerono, senengane kok gawe mafhum sing nggak terkendali. Tak kon nangkep kabar eskrim nek gawe viral sing ora bener. Makanya hidup ini masalah, justru dengan hidup ini kita menjadi bodoh. Kenal pejabat penting, di duit penting, koneksi banyak. Cara pangeran sing penting ku ya eling pangeran iku, mergo iku sing mbok panen ning akhirat, liyane iku ora ono gunane. Tapi rom iku sok yufakashafna angka ghita'aka fabasarukal yauma hadid. Lan kula niku kadang ya kecewa ambek urip. Wis. Mulane masyhur ngendikane sinten niku Abul Qasim Al Junaidi, dekne muridnya ribuan. Ketika dia meninggal, Ditanya di mimpi, muridnya tanya, "Apa yang manfaati bagi engkau, ya Abul Qasim?" "Murid saya semuanya tidak ada gunanya. Saya mengajari ribuan mereka tidak ada gunanya. وما نفعني إلا ركيعات ركعتها عند السحر." Semua riwayat rata-rata rukaiat, rukaiat itu rokaat rokaat kecil, bukan rokaat. Semua santri saya, semua pengaruh saya itu tidak ada gunanya semua. Yang ada gunanya adalah rukuk-rukuk saya kecil ketika waktu sahur. Tapi sekarang orang lebih senang pengaruh. Enak jadi kayak gede. Pengajian wakeh, sing nyangoni wakeh, sing nyucup wakeh, nanti urusan sing maya. Iku ora penting kabeh. Mulane kula niku tak latih roh saiki timbang rohku sok ben zaman isin mbek Pangeran. Kuwatir kula pas roh pas لترون الجحيم. Oh, kula pengaruh kula kathah cara nuruti gaya-gaya nanteng mriki, teng Bojonegoro, tapi kula wedi. Bar saiki tak anggap penting lah timbang sok men dielingno Pangeran, wis tak latih saiki. Kula urip dhewean nggih biasa, wis tak latih. Soal kula mulang jan wajib, wong alim wajib mulang. Lah, cara sing alim kula yo ngaji, cara sing alim sampean aku yo ngaji, ora masalah. Nah, saiki tapi yo mikir kula. Kepengen dunia terbalik tapi. Jadi wong sok ben iku pinter. Nah, mulane wong kafir sok ben oleh muni ngene. Kena apa kowe kok mlebu neraka? وقالوا لو كنا نسمع أو نعقل ما كنا. Jadi umpama riyen kula pinter ora dadi ahli neraka. Berarti wong kafir saiki ku cek goblok. Sok ben yo pinter. Sok ben kowe lah yo pinter, pinter banget sampean. Jajal saiki sampean pikir. Kowe nak ngelem wong atau ngelem mobil, seri mobil terbaru. Itu kalimatnya mungkin bisa satu kuras. Wah, mobil ini bagus, serinya gini, HP ini begini, itu bisa satu kuras. Pas ngelem Pangeran ngene tok, sing ngecat Lombok. Pangeran ku sapa? Sing ngecat Lombok. Wong nyifati HP wis sak kuras. 10 menit ra bar, nyifati Pangeran sing gawe dekne mau muni sing ngecat Lombok. Neraka ta ora kira-kira sing jenis ini? Cara nabine aku tak nerakakno. Untung nabine Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam apikane ra karuan, ngono iku ya ape disafaati bae sing gento-gento ngono iku ya malah ben Nabi dikai solusi ngene, nak ngono wiridane سبحان الله بحمده عدد خلقه. Pokoke Gusti, kula maca jenengan niku suci sejumlah makhluke jenengan. Dadi kok keliru-keliru lah, wis pokoke tau muni عدد خلقه. Mulane kita ulangi iku nggo solusi. Dadi nak mujimu kurang akeh wis tau muni سبحان الله وبحمده عدد خلقه. Jadi aku sakake kowe luar biasa asline iku. Mulane normale kula mlebu swarga nak ndelok. Ya, tapi swarga iku fadhole Pangeran, ora amal-amalan wis. Nah, sekarang sampean saya tanya, sekarang sampean tuh hidup apa mati kalau dalam pandangan ilmu hakikat? Sekarang malah mati. Hidup itu nanti. Makanya cara ilmu tasawuf tuh الناس نيام, manusa iku turu lah وإذا ماتوا. Nah, is mati lagi انتبهوا lagi tadi. Makanya kita harus curiga dengan otak kita sekarang, pikiran kita sekarang. Justru karena kita hidup kita menjadi bodoh, nganggep bojo penting, duit penting, komunitas penting. Padahal yang penting tentu Allah Subhanahu wa taala. Tapi kan Allah apian, untungnya Allah itu apian. Ki mergawe ya dibarno, golek bojo ya dibarno, butuh koneksi pejabat ya dibarno. Muni presiden Amerika orang terkuat di dunia mbek Pangeran ya dibarno. Nyatane ya mati kok darani terkuat. Ukuran kuat itu apa coba? Misalnya ukuran kuat itu kasil kajati, apa mereka punya cita-cita semuanya kasil? Tidak juga. Mereka nguasai dunia ya musuhnya akeh. Kalau ukuran kuat tidak mati, presiden itu ya mati. Kan enggak, sebenarnya enggak pernah benar istilah yang terkuat ya, tapi Pangeran yang ngembarno. Tapi kesomben nak ning akhirat, ilmu itu kelihatan semua. Kamu ndak akan muji orang kafir. Oleh muji piye ngarwane neraka sap pitu. Kowe ora bakal muji duit penting, sing ternyata sing penting ku maca napa tas. Mulane kula suwun teng donya iku nggo iling-ilingan, Kang, mbuh pira kadare iku tau sungkem ning Pangeran. Wis mbuh pira kadare. Syukur-syukur kados ayat wingi فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون. Wani esuk ya mergo muji Pangeran, wani sore ya mergo muji Pangeran. Lan disebut teng wiridan-wiridan أصبحنا وأصبح الملك لله. Kula wani esuk nggih tetep mawon kekuasaan teng jenengan. Kok wani sore ya أمسينا وأمسى الملك لله. Tapi wong sakniki ngene-ngene iki ora payu, Kang. Kiai kados kula niku ora pati payu. Wis mergo wong sakniki ku jabatan tuh penting, uang ku penting, ngene-ngene. Wong kafir wae roh nak dhuwit penting. Saiki lonte nganti dadi lonte mergo ngerti dhuwit iku penting. Copet nganti copet ya mergo ngerti dhuwit iku penting. Lah, nek kowe kiai kok roh dhuwit iku penting, ilmu padha mek lonte mek copet. Paham nggih? Lho ora ngenyek lho niki, biasa mawon. Saiki lonte nganti dadi lonte mergo ngerti nak apa? Duit penting. Copet nganti dadi copet mergo ngerti nak duit. Lho terus kowe kiai kok mau ngomong, duit iku penting. Lah kiai kok ilmune mok tok kono iku kembarane jek akeh. Tapi nek muni ngene, tahajud iku penting. Apa meneh wusul be Allah. Ora iso copet ngomong ngono, ora iso kudu kiai. Mulane jari Imam Ghazali, la tafrah bi ilmin sing yastariku ma'akal fusak wal kuffar. Kowe aja bangga mbek ilmu sing wong fasik kowe roh kaya kowe. Kaya kowe ngomong ilmu apa mangan penting, bojo penting, duit penting. Lah wong fasik ora ya roh. Lah opo kowe ulama melok ngomong ngono? Sing ngomong ngono kowe wis akeh, kowe ora usah.